Yen musuh wiwit wayang yen wayang ingsun tak kabangan pambang pawasan jagat watu mati yen nolak ingsun nokto pepasir wajib tapling jagat kumulawar yen nodrejok kering sangga bawana rajin kengsun yen ngopeng kengsun kencana wardi tetapi wayang kayu cendawana sari tutupin dhuwur jati wikusuma gelap mangapal saya
Indra Pinasinajan Komito Jagat Sepralu Dito Jajau Sewu Negoro Upaya Negara Sewu dan Atus Desa Negara Satus dan Tantu Kali Kemon dibentukkan dia dari negara istilah dari PLB itu jadi sekat Chandrani Guru Panjang Kunjung Pasir Kedemang Ripak Klon Jinawi Toto Tenter Ketok Tula Harjo Panjang Dawa Pocapan Kunjung Kami Bawan Pasir Samudra Ukir Gunung Prayono Gerkesino Kurakir Pampang Pagdua Yo ngireng kapan pesabian nganak topong banget aku bandar langking ketinggal kemeng ripat kata jal mojo kang podo asyung bedoro ketinggal jejer abdi ketinggal bencukin tepung paritis pasar papan yang kami ngelompok sampai belajar guru enggak jelas ketika itu sampai ngeramein poran Diogolo tulus kang sarwati anggil jenawi Kurakang sarwa tinuku tetep bisa kini parang rekoranjo poros ngopodun terus kuripin ulang kaletannya poro kaljengan nasian podo ngabut gitu yuk undang ulu papungan negeri awak tungan dan blok kelompok ketinggalan awak jejajak ngawan Siti Kubron ngajar orang kaya jaga raya Perintah Patri dan dikendak mata-mata bukti negara bisa cukup sandeng kamar dengan sekeng rojo koi kebu sapi dan telekang kinanjangan bin-bin ayam dan telekang dan indikat dari papan pangeran dan filolatri soal dari diri tamu ketinggi jenis kepala coba ya ada misalnya ya sedih belum perangkat yang angin ini dan turut candra negoro sedih penuh takos dalu pilo kalang umpamanya tiang langkah wonten santeng yang lurung kesandung sekali gaduknya diberbagas tan soyoteng ketinggal bangroji cekap kandrane negoro kaya rasakan ingkang sampun pusane praja winegari kasih yen dewa nang sing satria kasih buta tekyo betes pangawapan kepeparan yen turunan dadi julu ingkang kupusaning praja winegari kasih Jilid-jilid Prabu Duryudana Ye Sakura Indra Putan Hindari Suto Jilid-jilid
nata dipunuraken nggal sang Wisata Kurawa. Bendari Sunta sang nata atmadyaning Dewi Bendari. Sang nata pinarak lenggah wonten kursi gandeng kaliyan mereka suruh gabung pragodan kasamping durban para cekra gandeng tur madhep daftar kencana. Tinggal Boyo Tejo Tekan Sinun Prabu Duryudana lur kupaman kadya Tejo Teganing Garu dijagokan yen dipun bersani saking Mandara cumloro biar Teganing sang Srinata dasar talendra kang Gobinata sang Mandara dipun sang Mandara sang nata gadhep perang Biyadara pisaning warna praja Yuna Kadri Haryesu sang Trigandapati Bindara Desa lenggah kaprajan anggen ngapaken tunjung Bintara anggen arasi wangka maswing kados puri wonten ratane wijing tapan sukalima sang Resi Jayang Dulaya Resi Barat Pajabuta datar kanjeng arasi wangka maswing Ayu Dulaya wonten ratane Merpati Ngawangga Sang Basusan Sang Basusan datang kanjeng marang Biyadara saning Gunung Jayadilata tasih kata pisaning saking para kadya para sata krama kasiwangka wonten ing persembahan leluhur kadya sareng mungkin dilahiri sareng orang ingkang Jayadri Samudra pisaning prawadya kadya larangan lumaning baik samudra dateng bekang salam anggen warasmila Lirin Jaya Lelono Lirtun Didik Jaya menangala pisaning prawadya kadya positi bersambar alpal tinggal pati jumipin kadya pisaning bendaran derek resa angandika Budi sampun kalih digoten Wisata Badhe tarik angandika sesegan pisaning prawadya kangge garis widhangan sabda pangandhane bendaran Jangan
kalau inggih paman Geletampi kajak doa jero kali kecicang sabu jangan kok kalau berkata dasar tumandu ledes matur puncak bulet timbang lahir itu musik batin hijau pangasan kulo bukti tinapio paman ini kulo kanki kirain yang nunggu dinampi dasar kulo jimat kulo balik kata subul di paman pati hari siguni binastan dantes warung obrojo naik kipan wonten negari ngasino paman terima kasih datang dat ingat di binastan dantes parang obrojo naik kipan ngalor itu ngepat kegelang dua tulung meredar kegarin luar rakan menesabut juga syukur makmur bisaan saking perwadiyo porodakan projo poro mantri bupati Semar Siloko kados budi paman karang dene bisaan saking perwadiyo porodakan projo poro mantri bupati ingkang Semar Siloko boten wonten ingkang cilik nampi sabda pangandika paduka sami ngluraken pangandikan panandhasan Prabu Duryudana jagat dewa baturi jagat kuasane Jawata nampi atribut paman Padya Seguni ndadosaken diasmanen sun kados kirang dewa cincin menapa kenging dipun percados atribut paman Padya Seguni paman nggih pindah kenapa yen ana kelanggaran monggo sesarengan dhateng ngabdi kawon kadhi Pilingan kanan itu lari prajurit kari ngaji mbak piling ngabdi kejiwa ngetakan ketika pulau mereka monggo mereka kelengantun nabi fidangan ibu kalau ini paman Padya Seguni kados sudah percados menopokan kados atribut paman Padya Seguni belum lagi ini prayogaken karo yen pratanipun paman Padya Seguni nggih sampun mboten kayu ing ajeng Siwaka sawat kanang Prabu Duryudana Bapa Prabadurna kadro pambagio sarawujenging Bapa Prabadurna penapa sami kanthi kabasuken pratanipun Bapa Prabadurna Bapa Premban Kumbayana mandhaping sang pandhita wele-wele
Bobo banjur no gula tampi kajadong aja kal kececang sapu cai remo kalau petaka dasar suk tuan gludut wis matur bundak kula timbang lair terus ibadah ya kesaku jimat kula paripi Bobo banjur no kados pundi saking para siswa para murid para cantrik ikan sami kanthi wonten patapan sika limo Bobo banjur no Ucap asana nggak sih Prabu Duryana. Saking para siswa para murid tercantik ngasam kanthi patapan sika limo sami kinanjar kali dengan Swasuti anak ayu Banowati menapa gerakan ugi nggih. Lalu inggih Bobo Prambanan Bujo pangasanipun Bobo Prambanan sami kinanjar kawijinan Bobo Prambanan ya kasih makan syukur nggih. Lalu inggih Bobo Prambanan latri pinarang kang pariki praptanipun Bobo Prambanan sampun boten kirang dipun bawa asma kok. Wonten sepatu anak ngene. Prabu Duryana. Bobo Prabu Nrapati Nawangga Kakang Mas Bae Soekarno Kadro Pambagio Sarawijnandika Bobo Prabu nanging swarane Teksang Karno Kadya busana wanira bendang curiga manggih warangka curiga manggih warangka Prabu Duryana katur pambagya paduka dhateng Raka tampi ndadosaken syukuran enggal mboten langkung Kang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kanjeng menapa padane Kyai Sing Prabu Duryana dalem inggih Bawa Prabu kula tampi kajadong acara kalih petakur dasa tumanggung dodos matur bundak kula timbang lair tubuh sing bagus Dawa sami-sami Bawa Prabu tani Kyai Prabu sami kanthi kabasuken praptanipun Bawa Prabu Nrapati Nawangga Kakang Mas Bae Soekarno puja mastanipun Asma Prabu Duryana kang kelar semoko boten wonten alangan sajuga perkara sami kasih sami kala Kyai karena Bawa Prabu ingkang semangaten Latur pinarang kang prayogi praptanipun Bawa Prabu Nrapati Nawangga sampun boten kirang prayogi kang apa marak semoko sepatu Kyai Sing Prabu Duryana wangsul dhateng Paman Patria Singguni Paman Patria Singguni kathah saking para wadiya para nayakan praja kang wenang dados imbalan misun boten wonten malih mungkin cari Paman Patria Singguni Paman kados pundi nimbang awon saengipun negari Ngastina menika dinten Paman Patria Singguni kalau jika dengan mangkati tinggal ibu sinana nggak Prabu Duryana tapi jadi cari pelanggar Sing Prabu Duryana kados kawan keringan barno banjir saged kababaran saged kabak kepilingan dilangkang saged nimbang napa ingkang dados dalan penggalih pelanggar Sing Prabu Duryana Supedhot pandemi wing tiyawasang Nalendra Kedheplen ing kesabuting sami wirana
Wasing tias pindhet dalangan dika Mriwijaya Mantri Jagat Dewa Jagat Kuasani Bathara Kalinganku Lantip Pandradani Paman Pati Haris Gunung Mangertos Bedo bedanipun pasaran isun menapa nganggatos nggali ngangges Prabu Dridana penggih saged kabakaraken dengan dipawan kaki saged nimbang menapa ingkang dados supaya nggali ngangges Prabu Dridana dalem inggih paman Pati Haris Gunung wen wonten malih kanggo penggayaken pinjang tebihipun Barata Jaya pinangun paman wonten ing Wara Tegal Guru Kaseto mriku wonten prangaken ing dipuwastani perang Barata Jaya pinangun ingkang ajiban menika sakipun para Pandhawa kaliyan para Kurawa paman pembahasanipun tiyang satus lapan danipun mengsah tiyang gangsal menika dawuhipun para pinisepuh dawuhipun para pinter ingkang saged unggul raito pinjang tebihipun Barata Jaya pinangun kaya saking para Pandhawa paman Pati Haris Gunung bila menika ingkang saged penggalih kula paman Pati ayo kateraki sumedhep pandhaming tiasa ngerjana patih yang sampun ketinggal kedawatan yang sampun ting sanirana mengewuh warawan wasing tias pindha water kalau lebih menikahkan dados penggali kenangan Prabu Dridana menggaliaken pinjang tebihipun Barata Jaya pinangun wonten ing Wara Tegal Guru Kasetra paman perangipun Pandhawa mengsah Kurawa menika dawuhipun para pinisepuh dawuhipun para pinter ingkang saged unggul ajurit konti saking para Pandhawa paman bila menika kang dados penggalih kula paman kados pundi nggih menika perkawis Bratayuda menika inggih kenging dipun bididaya kenging dipun rekadaya napa ginanipun tiyang negari ngasina menika nggadahi puja ingkang agung nggadahi pendhita kang pating gandel sukari paduka menika menapa sami sedhih dinten kapengker menika wonten ratanipun sabatipun Kakang Mas Pembaderna kepareng itu Begawan Permana Dewa ingkang sampun saged wonten sapa duka nggih saged damel rukunipun para Pandhawa kaliyan Kurawa nanging boten mawi ngangsulaken negari ngadina paduka menika menapa supit jagat Dewa Batara jagat kuasani Jawata kareniki paman kula boten supik dinten kapengker menika wonten pratanipun sobatipun Bapak Prembadurna peparek iku Begawan Permana Dewi ingkang sampun saged wonten sanisun sakah damel rukunipun para Pandhawa kaliyan para Kurawa nanging boten mawi mangsulaken negari Ngastina paman
paman menapa menika ing dipun perkados menapa badhe kelampahan itu Begawan Permana Dewa damel ruglipun Pandhawa kaliyan Kurawa paman. Oh, inggih. Yen widur mangke kula menika badhe kelangkaan. Menika sabadhe kakang Banjirna. Pendhita kang entutaken pendhita kang Sekti Mandraguna. Milih tenut mangke kula menika badhe kelangkaan. Yen paduka menika boten percaya monggo katrenjep dhateng Kakang Mas Banjirna. Karun iki paman Bobo Banjirna kadya pundi menika menapa kenging dipun pacatus atribut sopatipun Bobo Banjirna Begawan Permana Dewa ingkang dinten kapengker sampun sakar wonten ing asanipun sakar damel ruglipun Pandhawa kaliyan Kurawa nanging boten mawi wangsulaken negari Astina Bobo Banjirna. Pinang kurus pinagi suara kemana malih. Kalau ini, yang diterpengaruh mereka badhe tangan. Menikah di pulau Begawan Permana Dewa mereka ditekan Sekti Mandraguna. Kula kinten badhe tangan damel rukunipun Pandhawa kaliyan Kurawa nanging boten mawi wangsulaken negari Astina. Mila Brata badhe tetep sidem termanem dan pangono sebawane jagat kuwasane Jawata nampi atribut Bobo Banjirna dasaken marang pinggalipun dasaken padang trawah pamit kula menika dinten sobatipun Bobo Banjirna pepareng Begawan Permana Dewa kang sampun sakya wonten asanipun saged damel ruglipun para Pandhawa kaliyan para kula nanging boten mawi mangsulaken negari Astina. Bila badhe wurung tepipun Barata Jaya pinangun. Kalau nggih, kula kinten badhe lamangan di Permana Dewa. Menika pendeta Kang Sekti Mandraguna. Mila menika Barata Jaya badhe kula. Kalau nggih, Bobo Banjirna paman pati hari itu. Nggih, wonten timbalan Glading petanggawe pesekan. Ndotosaken para wadya kang semar siwa kuwatya pesekan. Ampun ngantos kejiwa bab menawi wonten sawanci-wanci pratanipun Begawan Permana Dewa paman pati hasil Glading petanggawe nyasaken dawuh pangandikanipun ananging Sunan Prabu Duryudana. Mundhung Slitra kumayan ana sabuting barat semirana kongkong tutut aja tutukun
sang pandita dereng paripurna pangandikanipun Sinten Prabu Duryudana medal sawetawis paraga praja padhe asinipun nata saking para adiyaba ingkang sami warak wonten ing gawe persetan ing kono dadosaken miyak gugur ing para adiyaba wong kanca padha sira dalem wong kanca wong kanca padha sira semiyane dalem biar terang pundak pendek kotor kukat dia berdaya kadang minggas sini pimpinan terlalu keprojen negara ngasih peratan itu begawan permorak dia dari sakit dia guru perwet dia bolu lebih hati salurannya
Yo aku nang ora bae aku Badhe zakat kuasa Jawata mangku-mangku durung anti paripuranggon impal sabtu marang saking Sata Kurawa ora pangling ora sisih panduniksun kaya praptane Begawan Pramanadewa Margati Madur enakno jenenge ingsun Nikleno karo aku iki Jogja ayu Pramanadewa Sang Pandhita lawali catur ngasih kamene ngono wong tangsaning patut mulat awapare ngandika kadya ana kok Langing aku gelis paring bakul langing jagat dewa jagat kuwasaning Jawata adalah niki katur pambagya padika dari Adi Pramanadewa tampi dadosaken bombonge aku lebet langkung ing Adi Pramanadewa ngaturaken iki pengen kula kali dikonjuk pon sandhap kepaten Gusti Prabu Duryudana nuwun nggih Yeyo Pramanadewa yen sutampa anggon ngaturake pabektimu
ora lewat pujo pancen simbali tamarono perkara dewa kalau di sini Gusti kula penderetan kula tampi Gurawara angge kula pun dadosaken jimat kula pangusi kaya apa jeneng sira dina kapengker pusatku ana ngarsangsun bakal gawe rukuning Pandhawa karo Kurawa nang ora parengake negara Ngastinapa wis lakon perkara dewa adalah kali di sini menika dinten kula samusak gawe kula berdukung damel pripun Pandhawa kala menika sampun lampahi mandhar menika dinten saking para Pandhawa meguru dhateng kula mila ngestaken dawuh pangandikan kula Pandhawa nurut dhateng atur kula sini iya kaya mangapa iki kaya mangkon menika dinten saguyu para Pandhawa purun klejak rukun purun rukun kaliyan Kurawa menika mandhar meguru dhateng kula klejak sowan dhateng wonten negari Ngastina usana kaya napa lajeng menika kula paringi ngunjuk Tirtasupan saguye para Pandhawa menika sampun ngunjuk sedaya mandhar sampun ngunjuk lajeng kula betaken wonten Gedhawaja Pakunjaran negari Ngastina saguye para Pandhawa kula Pandhawa menika badhe apes wonten Pakunjaran Gedhawaja negari Ngastina sinun dedep sidem termanem Tetanono sebawaning wanisip Bathara Jagat kuwasaning Jawata mitangetake prajurit Begawan Permara Dewa dadekake marang penggalih dadekake biar patah pamit opo Pandhawa sekabaki one ketung Pakunjaran negara Ngastina kabeh Permara Dewa nggih menika kanthi tunggal ingkang dereng kula betaken wonten Gedhong Pakunjaran Gedhawaja negari Ngastina sapa sing durung bolak-balik ning Gedhawaja Pakunjaran negara Ngastina menika kantun Werkujaran Gusti udan ladalah Permara Dewa dadi kari siji sing durung bolak-balik ning Gedhawaja Pakunjaran negara Ngastina nggih kantun Werkujaran iya Permara Dewa mandhar iki dina bagune ana Werkudara mula daya kuwatane Pandhawa ana Werkudara datak kok Werkudara durga lebake nang Gedhawaja Pakunjaran negara Ngastina nggih menika kula sowan wonten negari Ngamarta Werkudara menika mboten nderek angen masyarakat wonten negari Ngamarta mila Werkudara mboten nderek dhateng negari Ngastina dereng udane kula kanthi Werkudarane sinun ladalah Permara Dewa mandhar iki dadi pagune daya kuwatane Pandhawa koneng kanane Werkudara kok dadak Werkudara sing durung pun ora iki dereng tetak anggene Mbah Sabda Sri Prabu Dridharani Begawan Permara Dewa kesarut miyak urip Prawadya Bala wonten ing Seban Gumbraja takolaraken pratane Werkudara Bunda Sembah Bunda Rawit Jaya
anggon kipas saksu mare sakti Barasa Tokro banjur ana prakane dadang Kubendhawa Warak Kudara para kaki Padura pangkat dikatiro Warak Kudara manganjuring seno lungaku mangucap kedek yo sinar nyamelawan kena pupunya katia bawa kanser malah ijel kecewa jiwa bener ngajak seluruh penduduk kabeh kula jeneng sira ora nabi gunani ndoleki dulur penduduk ana ing perseban negara ngaji mula
mergo njaba bayu. Mula jeneng iki aja mbakku maktonake ana persiapan negara ngadina. Wah. Permono dewa bojo takon desa. Yen kakok paraya idroku pendhoye kakok dudulno. Mulai diletak bundho ning padane alun-alun negara ngadina. Iya, ngomong bakal musen. Wah. Ya lho kae cuci. Iya, Pak Mas, ayo bocah. Kuasane Jawa ono ni Belanda sini. Sene wis kira lak wis ngerti. Iku mau no prakane. Adikku Werkudara bakal sampun dolek diri bendho kabeh. Landal. Padha menika akan tunggal. Perkawis Werkudara menika dados tanggal kula. Perkawis Werkudara kula kinten perkawis asline. Menika anting batik kula bondo ageng batik kula perjaya Werkudara. Iya yen kaya mangkono Purba Waseso Purba Jari Begawan Permana Dewa mula aku pasrah marang sira perkara Werkudara iki sing ngestaken daun kawatan daya-daya kuwi nyun tambah pancen batik kula nangken Werkudara. Paman Pati hari itu. Oh,
Udah, mun timbalan jauh. Menika dinten papan sing mangertos. Menika wonten pratanipun Werkudara kang padhi. Matosipun sedherek saking para Pandhawa. Nggih. Menapa Begawan Pramono Dewa menika badhe unggulitanipun para mangsa Werkudara paman. Nggih. Yen itu mangke kula menika Pramono Dewa menika kadhe saged unggulitanipun tembak talangan perang sanget Bidara. Menika yen mangke kula menika inggih pendhita kang Mandraguna Begawan Pramono Dewa. Mila menapa panjenengan inggih mengaturkan manipun monggo katrunjuk Pak menika sing kalima. Nggih. Paman Bobo Prabajrena. Ija bapak ingkang Gusti lagi salken monyor-monyor. Ija bapak lho. Nggih, mangke. Menapa badhe saged kelampahan Begawan Pramono kang badhe ngrangket Werkudara. Kula kinten badhe klamangket menika sakdal menika inggih. Pandhi tengah siji Mandraguna cekal betenan berkaya. Kula preka Werkudara kanthi diperangketken adik kula Pramono Dewa. Inggih Bobo Prabajrena ndadosaken marang penggalih kula Bobo. Inggih Paman Pati Asguni Ringgalan dawuh sampun beta ingkang kula kenali Paman Pati Asguni mangke kula pasrah dawuh sepan dhateng Pati Asguni. Nggih ngesakaken dawuh kula klatri Paman Asguni diparaken saking Purwadya kang Marsiwaka. Nggih ngesakaken dawuh pangandikanipun Ananggasena Prabu Duryudana. Apa nang iku katakan aku Raden Witraksya. Nggih, kula dawuh jeneng sirah tenan iki bukarake saking para adya kala. Nggih, dawuh sampai panjenengan terus diwiten. Iya, Bapak. Kados sampun boten wonten marang kula aturaken kula badhe mrebet wonten sagar pamuja Brata nyuwun marang Gusti mugi-mugi bisa denayo-nayo tata karipun negari ngasila paman nggih Bobo padang Prabajrena. Kali kata jaman dawuh monggo sarimpit Prabata ing sagar pamuja Brata nyuwun marang Gusti mugi dinayo andhahi tata karipun negari ngasila Bobo padang Prabajrena. Nggih saken datangan kami nangis aku diridana. Pari purna sabda pangandikan Sinen Prabu Diridana kaya ngendika malih Sidra mapan boten jengkar saking sigan mlebet wonten sanggar pamuja Brata yen jinandra kadhe kedhok angrancana.
Silih Prabu Duryudana mlebet wonten sanggar Pamuja Brata. Kainggih kendhelem wonten Gapura Sinapura sigra tumapan boten. Apa ta tegese Gapura Sinapura? Gapura cilik diabet Gapura gedhe pinastan Gapura Sinapura mlebet wonten sanggar Pamuja Brata. Termangan oneng sanggiri sanggar Pamuja Brata sidik jero geger guru Praja Bala wonten gawinipun perseban yen enjing bigal samya gumuru sangga jaro negara Jalan gunung Kang Sumirat wis katingal abyore wadya bala samya Candra Candraning Akatreka Angkara walang lebat Patke walang kepedewan akan pelukan Sak ngabetin Mopo dewe Golong-golong Ngewangi tengah Jendikir Lekat Yo Selok Berarti Dari semua semangat Dari selamat datang Anjingnya balik Sakwi Poradyo ing kono Begawan Permana Dewa ingkang sampun sagah ingkang damel rukunipun pendua kalih kula nanging mboten mawi masalah garing asih wonten salon beting pasakan wonten Pradana Mudara Adi mati saging sedulur Pandhawa kados nunggone ngadani alun dasar
Pekawan Pramana Dewa kang kita sekti Mandra Guna. Pendandaan pesapat. Ngarsa duwe wong sekapat. Kaya dedal jalan macam lho negara hasil. Yeah.
Oh, gila. Ayo sekarang Pak. Waduh. Jagat dewe jagat. Wasalim Jawa kok. Ora panggil, ora prakaning anak Gustabat. Kala Sukerto. Jaya Pramana Jaya Madura Jaya Manado. Lho Rama Perban Permana Dewa. Belum ngajuraken bagi kula kita Rama. Nggih, Rama. Ora ana betul kok nggih. Nggih. Bukti kula nggih Kanjeng. Nggih, bukti kula nggih Kanjeng Rama. Iya. Ya tak tampa. Angger ngaturake panggung marang Purba. Ora bojo pasti bapa ibane Tamarana. Kala Sukerto Jaya Pranata Jaya Madura Jaya Manado. Nggih, Rama. Kula tampi. Dan sakit jimat kula paripe Rama. Lan niki sakit jimat kula paripe. Jimat kula paripe. Nggih, jimat kula paripe Rama. Kula Pak Bojone nggih ngaturaken bukti kula mugi kaya dara. Iya. Ya tak tampa ora puja maju. Baik Tamarana. Kula ngataken kula mugi kaya dara. Iya tak tampa. Puja maju baik Tamarana ora kula tampi dasar jimat kula. Wes, oh ya dapat waktu sae itu. Oh ya bocah. Ade wis kawan. Kula ngagalan bocah. Oh ya. Kula akhiri Leo bawa itu. Kula ngarep cari bos. Ya. Kula sak dunya matur oleh ngasari ndoro. Kula kiai padha ngaturake ageng panduwe tanpa bani iku marang Bapak Agus Nanang utawa iku modhet pikiran mati kali Ibu Tuniarti Dewa Satu PT Nesang Ingredients Ingredients oh kayak semua kan ya waduh mau lulusan sedikit juga wow orang lalu ya dulurku melatih orang itu nyalur apa nih di sana itu oh ya tapi kalau anak pun dikasih kau macam ya apa tadi kak kali jadi duit kali mantu siapa dah ya kan anda Sapira marani Eka Putri kedaup ibu karo Mas Joyo Atmojo lho. Oh, dadi ngono Cak. Iya, mula nimbali awake dhewe sak kanca rombongan iki sabaru. Iki niku kedaupe adiku Sapira karo Mas Joyo lho. Mula sak dunya itu ya yo diucapake marang Gusti muga-muga ya wae kejuan iku Mbak Safira karo Mas Joyo dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah nganti kaki-kaki lan ini lan bisa-bisa dadi sak lawas urip awuh Mak. Oh dadi ngono Cak ya. Terus enak wis paling enak di sore pas-pasan wis ya kok beri pangapura dulu di suaranya rada full dulu udahannya pertama ya kok pendawai kontak gelubutane awak ibu bisa konco rombongan ya ya podo mendhi pangapura oh ya salah karo putriku sekandungan nanging Kakasari tinimbang lan begitu oh ya yo matur ana mesane ndoro ibu pasang iki perempat Permana Dewa tubuh basane diperempat mriku wonten Kasno nggih ora mon Kasno iki ora mau wonten Kasno lahir ayo sekarang bah orang jaga diri kuasa Jawa mandat ini dino orang prakane
perkae pendho babal berdosa kangarang kudu kakang ndelek dhewe pendho kawong pendho iki tak lebahake ning edeng Mojopakku jarep negara ngasih mulai iki dhewe kudu bisa bondo kudu kadene kudu bisa percaya waktu ya mas lho pasti kangen kangen